Derekke Mas Yudo karo Mas Mondol yuk. Ya. Yo Mas Yudo yuk. Ya. Idul Fitri hari kang suci umat Islam suka kang kira kakek kang padha salam dadi srana nglebur dosa sesanti urip basuki minang aidin wal faizin minang aidin wal faizin Allahu Akbar Allahu Akbar wa ilahil kandang bosku mandang suara takbir bosku mawang aberasa dimenangi jadi dono tumapa lebaran nyata Idul Fitri hari kang suci umat Islam suka gembira pakaikan padha salam dadi srana wektu dosa sesati urip basuki minal aidin wal faizin minal aidin wal faizin Allahu Akbar Allahu Akbar Wilujeng dalu Mas Yudo. Wilujeng dalu Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong. Wilujeng dalu Mas Mondol. Wilujeng dalu Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong. Ya alhamdulillah wa syukurillah dalu punika wah hebat luar biasa. Wah, Kliripun. Gayeng regeng masyarakat Ngawi dalu punika tumplek blek wonten ing alun-alun. Wah, diaturi. Sore wau panitia bingung, Mas. Bingung pripun? sebabe. Perkara mendung uleng-uleng niku panitia bingung. Wah. Untung kok enten kula. Lho. Langsung panitia kula telepon, Wah. Mas, sampean siap nih uyah kula ngoten. Waduh. Udah. Uyah. Nggih, mosok ya uyah tok. Terus nek enten nggih tempe tahu sak lontonge Terus go apa? ya luwe, Mas. Wah, Oh tak kira nek arep nerang udan ya Pak. Lah nek nerang udan ki nek pas posisi luwe ya konsentrasi kan gak iso to, gak Mas. iso kan. Kowe ki aja ngeling-elingi gone pelok lho. Pripun? Pelok dadi manten gene ya udan deres. Nggih niku leres. Takon golek uyah ya golek tenan. Niki asline perkara meriah malam hari ini ki mboten napa-napa. sebabe. Suasana bisa seterang malam hari ini niki merga dalu punika wonten dagelan sing rupanipun kaya cok bakal menika. Lho. Sing kaya cok bakal lho. Lah kowe kuwi Cok bakal ki ndoke siji kok. lah ndokmu Loro. Wah. ngaturaken nuwun sewu, Mas. Nggih. Ulan ingkang becik, ulan ingkang sae kula ngaturaken minal aidin wal faidin. Boy. Mohon maaf lahir batin tamanipun sedaya para warga masyarakat Ngawi, Pak Bupati, Pak Wakil Bupati, jajaran
Napa OPD sedayanipun, Pak Camat, Pak Lurah lan sedayanipun mesti kathah lepat mugi linebur wonten ing dinten Riyadin punika. Amin, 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 amin. Yo, Mas Belok arep ngaturke apa? Ngaturke apa Mas Pelok? Sampeyan. Semanten ugi kula Mas Petro, Mas Nggih. Gareng, Mas Bagong. Derek bebingah ngaturaken sugeng riyadi minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Derek alal bialal kalian Bapak Bupati saha staf-stafipun ugi warga Ngawi sedaya. Oke, nggih, sami-sami. Yo, mondol arep ngaturke apa? Ayo ndal, ndal. Kowe matur dhewe apa diaturne? Ya matur dhewe diaturne wae. Mbok menawa terus enek sing makili ngono lho Nah, Mas, dhek gak nah. iso omong. Lah mbok wakili apa piye? Ora omong dhewe. Mike aja cedak-cedak cuwil ki lho kok iso. Ayo Tang. Nggih. Kula Cak Mondol. Piye lagi? Nggih, kula Cak Mondol ngaturaken padha kalih cacah niki. Ora apa to? Kok padha karo cah-cah, ya kowe ki iso mletik ngono lho, duwe pikiran dhewe ngono lho. Kowe ki ngucapne apa ngono kok iso. Kaya kalau minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir lan batin, sepinten agenging ngono kae lho. Paling ora iki duwe inisiatif dhewe. Aja kok tiru-tiru kancane. Kula ngaturaken minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin, sepinten agenge gadan kula. Alah, sepinten Iso ora agenging. to jenenge. Sepinten agenging kaluputan kula kok agenge gadahan kula lho. Liru to? Liru baleni neh. Sepinten agenging kaluputan kula nyuwun pangapunten ing dinten riyaya menika. Amin. Oke, oke. Wis ta. Wis wong aku ya langsung ngapalin nggur teko kuwi tok. Ngono tok. Ya karepku ki ya mbok ya tambahi sithik omonge supaya masyarakat Ngawi ben piye ngono kok. Ya ben ngono ae. Karepku Kabupaten Ngawi ki ben maju lho dikapakne. Disurung. Allah. Kok iso disurung? Kowe iki kok jan Kenano, Tru? ngene. Sampeyan jelas Mas Mondol. Wangel jak omong. Dalu niki nggih dirawungi Pak Oni, dirawungi Pak Anto, Pak Bupati, Pak Wakil Bupati niki aja ngisin-ngisine kowe iki wong Ngawi lho. Mbok ya kowe iki iso ngekeki nggon Pak Oni ngono lho. Wong nggon ya sakmono mbane masa ya jek kurang ombo lho alun-alun iki. Cek to, Tru, Pak. Ngene lho Mas Mondol maksude. Moh aku tau ngene dompetku ilang kok. Kok dompetku ilang. Maksude awakmu ning kene piye carane nglenggahno para tamu iki piye lak ngono? Apa bondo setruk ra iso lungguh dhewe? Kok angel lho Pak Yudo. Masyarakate ben piye ngono lho. Ben ngono ae. Kok Ngawi ki ben maju dikapakne. disuruh Angel omong karo Mondol ki angel. Angel lho, angel. angel ya ora usah digarap. Teko kuwi. Kok Ya mesti. iso suwe-suwe kok Ngene lho, panggung ki ben ketok piye ya ben ketok murup ngono piye ngono. Wo, dijoki bensin langsung diobong. Murup niku kowe. tegese murup ki suasanane ben ketok gayeng, ben ketok gumblek, ben ketok rame. Ngono lho. Lah nek awake dhewe nuwun sewu nggih Mas, Renteng nggih. Nggih. Cara panjenengan kula Mas Mondol niku nek ibarate cara seniman kan isih junior. Nah, junior. Nek kon nuwun sewu ya ngomongke bab halal bihalal utawa bab kupatan nggih nyuwun pangapunten enek sing luwih pokok ana sing luwih senior tapi tesih tengandhap niki wau. Oh nggih kersane polisi ra. Nunggu telepon. Saya. Telepon kok sapa? Telepon wong nganggap-nganggap lembok menawa. Mesine ya lebih kondur kok Surabaya mau. Nggih, Dik, ijin wau saking Surabaya. Karo Ibu Gubernur, Sareng Bu Kofifah. Pak Wakil Gubernur. Nggih. Ugi halal bihalal Mas Joko. Nggih, niki panci usum halal bihalal kok. Iki tradisi sing anane ya ning Indonesia, sing anane ning Nuswantara, ora ana ning negara liya. Iya. Tradisi halal bihalal ini asli produk dari Kiai Nusantara dari Indonesia Mas Joko. Termasuk mudik barang kuwi. Nah, nggih. Mulanipun kedadipun uri-uri kudu dilestarekke, paling ora awake dhewe kudu bisa nyengkuyung supaya bagaimana halal bihalal ini tetep anak putu iso mengenang. Ngono. Ya ngono ta. Ya, dadi tradisi kuwi ra iso ilang nang Indonesia, Malaysia ya ora ana, cara ngono kuwi ra ana. Nah, ana Iki ning malah iso-iso lho negara liya-liya ku malah tiru Indonesia iso lho. Lho, saged mawon nggih. Akhire kono melu kene mergo apa? Iki budaya kuwi angen-angen sing babar kaendahan tumuju ning kerukunan.
Nggih to? Dadi iso niki iso ditiru negara liya ngoten saged. Wong Indonesia menika sugih nggenipun budaya kok Mas. Pamelone. Wong tembunge ndae mawon rum kuncaraning bangsa dumunung aning luhuring budaya. Kebesaran, kemegahan, kehebatan sebuah bangsa bisa dilihat dari budayanya. Bener. Indonesia itu sugih nggone budaya, mulai saka Aceh nganti Papua, saka Sabang Merauke, Pulau Miangas sampai Pulau Rote, kuwi sugih nggone budaya. Ning sak kala mangsane enten sing wong nggone dhewe niki sok lali teng budayane dhewe, Mas. Sak kala mangsane wonten wong karo budayane dhewe ora ngerti. Wayang ora ngerti. Ha ya, budaya krawitan ora ngerti, malah wong manca praja niku mangke sing seneng. Wong dhewe iku para masa bodoh ya, Reng. Ha iya. Nah ini berarti tugasnya penjenengan lan kula bagaimana menyampaikan kepada anak cucu generasi muda supaya tresno wonten ing budaya. Ha nggih. Nah, Nyatane Mas Mondol niku sakniki wis dadi guru pengrawit ngono. lah pripun Masa ta? lomba kerawitan? Jarine. Lomba kerawitan teng pendopo kula mben Loh, nomor 3 Mas. nomor 3. Pesertane piro pesertane? Pesertane 3. Wah, Iya Mas ya. Berarti yo keri Wah. dhewe. Tapi kan melu awak melu andil. Wong melu nguri-nguri budaya. Nah, Nek perkara nguri-nguri niku jane tugase kabeh. nggih. Nggih. Pemerintah ya migatekke, senimane ya kudu kreatif, masyarakate mendukung. Nah, Ngoten. Lah kene pemerintah gatekke, nek senimane mung ora iso kreatif mung meneng bae ya gunane apa? Rak ngoten. Lah Yeah. senimane kreatif pemerintahe ya memperhatikan tenan, nek masyarakate ora mendukung ki ya ora iso berkembang. Leres. ngono ya, Tru. Gayung bersambut Nah. antara pemerintah dan seniman Ya. harus bisa jadi satu memajukan seni dan budaya. Nggih. Iya, Mas. Bahasane Mas Belok. simbiosis mutualisme ngono kae ya, Truk. Piye Mas Belok? Oh ngoten nek perkawis tradisi budaya niki wonten sing luweh pono, luweh paham luweh babagan budaya. Sapa? Ya Bapak HM Haji Haji Muhammad Sadirun. Oh, Haji Muhammad Sakidul. Haji Muhammad Sarimi. Haji Muhammad Sakirun. Bener. bener kok. Diaturi menggah. Oh ya. Nggih, nggih. Monggo. Nggih, nggo diaturi tidak mriki apa? Nggih. Anu metaraman to. Iya. Hai iya. Kurni. Kaya usaha apa? Minal aidin wal faizin. Oke, mohon maaf lahir batin. Minal aidin wal faizin. Nggih, Pak. Oh ya pengen kaya kancane lho. Niku nggih makhluk umat lho niku. Niku Sapa? wong. Lho, wong lho. Tapi urung dadi ngoten lho niku. Raine kaya lepet. Masa Minal aidin Innal wal aidin wal faizin. faizin nggih, mohon maaf lahir batin. Minal aidin wal faizin. nggih sami-sami, Pak. Hei. Kaget aku. Kok kaya ngusah apa? Kembang pari Napa, Pak? wohe tandur. Wong sak ngawi panjang umur. Amin. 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 Kembang pari diwadahi tampah. Napa, Pak? Masoni ridho barokah. Amin. Neng Surabaya Nggih. tuku cengkeh. Napa niku? Mas Anto duwe akeh. Amin. Amin. Tuku klopo Nggih, dicampur manggis. artinya
yuda saya laris. Amin. Amin. Tuku rokok Nggih. wadahi campuri cengkeh. Napa, Bah? Pelok rezekine akeh. Amin. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah. apa-apa Nggih. Ngono. Wong niku kudu bersyukur kok, Bah. Situasi kondisi apapun. Aku lho. Pariane lho. Kowe Iki nyapa? wae parian, iki wae parian lho aku. Sapa? Aku. Dek kapan? Dengi. Lho piye to? Maksudmu ki lho piye njaluk apa? Tikekne parian Parian. padha karo dongakno. Pelok ya diwehi parian. Angel. Dol ki angel. Ya upamane nggih jenang dodol diwadahi tampah, muga-muga Mas Pondol husnul khotimah. Amin. Wes, Tru. Pripun? Padha karo nyedakno mati sampean niku. Sabar. Jenang dobol. Dodol. Jeneng dodol. Dobol. Kok jenang dobol lho. Rupane Pripun? ketemu kanca nek gak rokokan. Alah, kecut. Iya. Nggih. Aku ki nek ngomong, ya nuwun sewu Mas Dalang. Nggih, Pak. Kuangen aku karo alun-alun Ngawi. Dangu nggih, Pak nggih. Suwi ra ditanggap. Aku lagi roh iki nek yuda ya gak lucu, mondol ya gak lucu, kirun gak lucu. Dek tahun ngarepe gareng Pacitan lho. Lucu. Gak. Oh tak lucu. Mbok yantoi karepe piye? Waduh. Dagelan cedhak akeh nginpor ke Pacitan. Rokok moro-moro takok. Wedang ngawe Kadang. kadang. Lepek diseleh neng epek-epek. Betul. Cangkir dicencang ana pikir. Leres. Kopi kompaking pikir. Cocok. Gelas Nek tugel gak kena dilas. Nek jelas Jejeli gelas ngono kuwi. Ora ndang mok gua to. lang Dek gembal ora digubak. Lho ora ngono modele kok ngumpani aku. Seger kene ikan salindri barang ya ta. Nggih. Pelok kene. Nggih, ngene lah. Ngomong-ngomongan kene ra ya ta. Nggih. Engko aku cek rong adah iki. Wah, ya. Karo panitia pripun? pirang-pirang slop. Bah. Lah kan dalange balang rokok. ngomongan Ngawake Awake dhewe dhewe iki kok panjane iso. wong urip ki. Nggih. Rukun karo kanca ki penting. Betul. Ya, Wong cerah agawe bubrah, nek rukun agawe santoso. Iya. Menjaga kesatuan dan persatuan. Ngakepo. Le piye? Lah, Enak, enak. rokok ki ngono dadi apa-apa ki. Guyub rukun Aja padha kroyokan. yoan menjaga persatuan Dan kesatuan ngakepo to. Sedot to piye? Rokok ki nek kaya panitia sah. Apa meneh Kabupaten Ngawi. Nggih. Sah kanggo sapa ae. Betul. Dalan-dalan wis halus. Nggih. Masalah iki ya sembarang. Iki nyapa? Iki lho ngopo? Kowe iki lho ngopo? Di iso diwalik kok. Lah aku pengen roh raimu mlonyoh lho. Iso Wong kok. ngecos cangkem malahan. sampean niku ya sia-sia. Niken kok nembang sing. Oh, nggih. Sing dinteni iki. Lah niki putuku wedok. Lah, Wah, jan. Jejer dal ya. Ya Coba bener jejer, niken alah, dal alah. kelunggo. Jan. diaturi kon jumeneng. Lu kowe iki lunggo tak cigal sikilmu. Sajak cedak kan kowe lunggo sik, Nduk. Weh jan. Halo, aku ya lagi iki. Alhamdulillah niken canom kaya nyekar nang kuburan. Kok nyekar ning Kok ya kuburan? ngerti Kok enek ya dagelan ngerti. raine kaya maisan. Ngawur ngetno maesan. Terus? Iki ngono kijing. Lho. Oh iki yo ngawur kok. Apa? Kijing. Iki ngono tahu bulat. Aduh men. Iki ngono dicopot. Ora dicopot tahu bulat. Nek banyol sing cedak-cedak. Goblok ora. Lho, Banyol iki aku ki dudu maesan aku ki. sirahe muni. Mboten Ganu. kula mboten. Ganu Boten. kan. Lah iki Mboten. Mboten. Ajabir
Ajaib. Ajaib. Ajaib sirahe. Ajaib piye to? Gethuk asale saka tela ndasku remuk kingko bayaran pira Nikene kurang ajar sing diantem cangkeme. Aja padha ketembrana lho. Model iki ambak mung kaya ngono sikatane nganggo botol lho wi. Botol sak. masa Pasangan serasi. Dhek kena. Lho, ra tak omongi to, Nduk. Heh. Ki anakku kabeh iki. Wong biyen ki urung ana sampo. Nggih. Kuwi nek kramas kanggo merang dibong. Nggih. Nah, nek sikatan kuwi urung enek odol urung apa, sok-sok areng. Nah, terus nganggo botol dilembutne nggo gosok untune. Nah. Lah tanggaku entek rong truk. Dienggo sikatan terus wong Banyol iki sing realita mosok Kurang realita piye lho? mosok sikatan sampe botol rong rit bayangno Ora lho, niken kok nyawang sirahe mondol kok modele piye Kan ngono. barang iki lho mau genah. Piye. arep kapakne Yo apik. Wah. Iya. Heeh. Oh, cantik-cantik. Dilukis. Gambar opo to? apik kan? Heeh. Kurang janges, Menengah. kurang janges. Janges. Malah kaya situr. Mangkane to lek Banyol iki wayah iki sing kene iki dipacaki sing mburi iki ya dipacaki. Lah, malah apik sing kowe iki raimu apik sing iki, madhep rene lho, apik iki lho. Iki tok gan, Ndangao. Iki ana Cangkeme loro. Ndi? Siji iki. Lah citake lha iki apa? Wong kok iso nggih sugeng dalu. Nggih, kendal. Bapak Dalang sugeng dalu. Nggih, Mbak. Nggih, jenengan paring asma Bapak sinten? Nggih, niki saking ngetan kula Edi Darsono. Nggih, Ken. derek pitepangan Ken. kula niken, Pak. Nggih. Delengen, Nyapa? mau gambari lambe madhep. Oh ngelak bocahe. Cangkeme ngene ngelak. jare ngelak ngono lho. Lek niki Bapak Klenteng. Heeh. Nggih. Bener. Lek niki Bapak sinten, Pak? Ditya. Raditya. Weh. Napa? Raditya. Raditya. Nggih, nderek pitepangan kula niken salindri nggih Bapak. Kula nderek ajar, kula teng mriki tasih belajar nggih Bapak. Menawi Ajar apa? kula tasih belajar nyinden, menawi kula enten klentu-klentune kula nyuwun pangapunten nggih Bapak. Ampun didukani nggih Bapak. Ora. Mas Raditya nggih. Kula nyuwun pangestunipun Bapak Klenteng. Oh iya. Suwi mboten kepanggih jenengan. Iya, Apa to? Tahu kepethuk ta? Ora. Tahu Bola ta, Tro? Bali. Tahu ta, Tro? Bola Bali Oh, kerep. kerep. Iya. Nggih. Iki nyapa to? Iki nyapa? tak ngerti bokongan kowe enak to ngene tas sawang ae keri dhewe kok ngentut kok Lah nyapa? Wong niken ki omongan karo dalang kok kowe goleki ada-wedak. kan nek Nyelo-nyelo lho iki. ora kok nyelo-nyelo wong kenalan ki biasa ki menak lho kok nganggo ngene Kudune ora mundur. kudune ya aja mundur wong aku ini Lah piye nek kenalan? ya kudune maju to Contoh. Pripun Pak Dalang kabaripun lak sami sae to mugi-mugi tambah laris Pak Dalang Pamane karo Mbak Niken, Jang, pamane. Contoh Pamane Mbak Niken karo Mbak Niken, Niken. piye. Pamane. Mbak Niken pripun kabar Mbak Niken lak sehat to Rada Niken pendek. ki meneng dikira seneng. Lah, asline Mikir kok iso mikir, Mbah? rumah sakit Widodo rak cedak to. Nggih. Lah ya mondol kok gejala stroke. Rumangsamu seneng, Mbak Niken bangunane rumangsamu seneng. Mendek rada mendek. Idonono ndase, Mbak. Lho.
Kowe ki yo ngerti yo dolonane niket ki saya mundur, nyengeti kowe kira kaya kloset. Lah nek karo Mas Pelok nuwun sewu umpama jejer, paling ora ibarate kaya Dimas Diajeng Kabupaten Ngawi. Dimas Diajeng lah iki ayo coba jajal. Niki lho. Baik lho, niki termasuk Dimas Diamput. Yo ora diamput. Yancuk. Malah nemen. Ora leh ngono kuwi iki dinane iki dina riyaya. Kudune saling memaafkan. Saling Aja nelong. Oh saking tresnane Abah. Tresna. Bocah kok janger dagel nyapa mau gambeli. Bocah kok janger dagel tinggo kalah-kalahan. Lah kok tilone. Lah. Tak idone raimu. Oh nganu kok yo nangis. Kene iki melas kok. Aku nangis apa nangisi kowe ya? Lah nangisi sinten? Pak Egambe lho, pas 100 dino. Ayo nyanyi ya. Nembang. Bang, iki apa? Iki Nembang. isine lagu-lagu. Oh alah. Oke. Wah, ya iki nyanyi iki bae lah. Apa? Ayo, aku ki ning kene gandrung sapa ceritane? Lho, lah nek di antara wong papat iki sing ganteng dhewe ya Aku wis tuwek rasa. Lah iki to. Aja golek cowok ganteng-ganteng nglarani ati. Nah. Golek kaya ngene iki lho, golek kaya ngene iki kire era doyan. Aman. Kuat. Iki lho aman. Karo iki lho. Aku biyen ya tau Mbah. Piye? Duwe pacar sing kaya ngene iki. Terus? Tiba ya jek panggah nglarani ae yo. Nglarani atimu. Heeh. Pancen pertamane iki lara. Lah terus? Suwe-suwe terus gak enak gitu. Modelmu. Bocah cek karo cah SMP kok omongane menjurus. Bawa-bawa asmara Bawa. dana, Mas. Awak dhewe minggir. ya. Lah tas iki. Ayo dhisik. Oh, pelok barang. Iya. Iki tak bayangke sampean ki dadi pacarku. Dadi tak manewi sampean ki wong sing paling ganteng dhewe sing paling tak tresnani dhewe. Ora sah etok-etok. Sik toko upamane. Tenanan wae. Tenanan apa wani ngragati aku? Apa? Omahe ra duwe. Ken. Rong roh. Ken ngenyek. Aja ngenyek cah iki. Napa, Mbah? Iki sugih. Kok iso? Alas mantingan ngampe jero-jero Banjarjo. Banjarjo dituku sok Januari panen kethek. Ora ngerti kesugihane mondol. Ora ngerti. Omahmu lho cagake pira? Cagake 12 Mbah niki. Apa? Ya Mas ya, pendopomu cagake 12 ya. Yo. Sing papat neng tengah to, sing 8 nyongkok kok kiwa ngeten iki. Pancen pendopone arek ambruk. Kae omah ramah tamah. Enek kain angin kolor ngidul. Enek angin kok ngidul Kok ngalor. sopan mengomahe. Mae sopan. Omahku kaya gendera. Kamar mandi kok nang tengah omah kene ra kene mondol peneng. Gagarane Yayi garempun wong akeh ya. Alah. Yayi garwanipun wong akeh iki lho. Kakang. Kagetmu aku ya ora trima lho kok lolone kan tau. Niki wis salem-lem ganteng kok iso. Kan maksude aja nemen-nemen kuwi mung sak sore ning jero mobil dek Alah, aku mencret. ngajane no. Mencret. Bar mangan sumpil. Wong ora Warga sopan. Sing wedok ora masak terus mencret. Yayi garempun kakang Yayi. Injih kacang, Mas. Iya kacang atom. Wong iki kudu sing budaya, sing seni. Sing Wong semeleh, ora. sing semeleh. Lah kok malah kaya prau ngene. Ganjelen sandal ndase lho. Ora sesek. Malah ngene lho. Lah ngene lho, wong mbok sing wibawa ngono ra iso. Iya. Wong Yayi kok- garempun kakang Yayi. Tahu tanggapan nganggo ngene iki. Lah terus, Mbak. Dek mengu ngiduli blangkone cek mengu ngalor. Lah kok malah kayak hula hop ngene ya.
Bisa diputer-puter lho. Menak. Menak. Pangku Mas. Kelo, njaluk pangku kelo. Alah. Gage. Dak ngono. Alamat dipisui mamo meneh ki engko. Apa? Sopo? Kanca kowe. Ah. Sing wedok kaya komorate, sing lanang kaya komodo. Komodo ngemplok dasmu. Lah lha komorate karo sapa? Komojaya. Kowe iki dagelan kondang ya kalah karo kene. Lah kok saged? Dek ngenani nyalonke DPR. Banner dipasang sak nggon. Oh, alasane perapatan kae. Yayi, Injih Kang Mas. tresnaku marang sliramu. Kang Mas nek ngomong madhep mriko mawon nggih abape amne ndak enak. Kowe ngengkel lho, kowe marang tak omong. Kowe ndek sore tak omongi ngengkel kono aja nggawa cangkem sing iki lho kok. Ngengkel ae. Nggawa cangkem sitoke ka lho. Cangkem sitoke rung garing. Ketingale Kang Mas niki benjing kalaupun sudah jadi suami. Mas. Oh. Alah. Ngomong milih arep cebloke mbok ya. Ngomong. Ngomong ngono lho ben aku ki cepak. Pangku iki ning sedelo ae ngono. Wong di pangku ora gelem meneng malah ngene. Lah akhire Akhire aku yo keri. Yayi. Hati pami Kenapa? Iki ngapa? Ngeget-ngegeti kancane. Iki lho. Luar Kowe biasa. teng dagelan liyane kono. Ngene Apa? Pak Bupati kula pun lunas kan langsung. Guyon, kok dikira guyon. Bang, abahe wis lunas, Niken wis lunas, aku wis lunas. Kok sing ra jelas iki kowe lho kok iso. Kene wis. Napa? Tapi dikek BRI langsung disetorne ngono rumah. Ayo nyanyi. Kene-kene iki Yayi. Wanine karo cacilik. Tresnaku marang sliramu. Tak rewangi rawe-rawe rantas malang-malang putung. Pecahing dodo utaing ludira sedumuk bawuk senyari bau. Ya Allah. Kok iso? Kok iso sedumuk bawuki piye to ya? Kudu sedumuk bawuk. Lah piye? Piye to, Mas? Sedumuk batuk. Batuk. Ayo piye nek bathuke kok. Kaya nek bathuke kok. Rumangsamu nek bawuki pol kasar. Mboten. Biyen ki enek majalah Joko Lodan. Leres. Yogyo. Nggih. Nek sing diarani kuncung ki cah lanang, cilik nang kene ana kuncunge Kuncunge. nek bawuk kuwi cah cilik sing kuciran loro. Iwo nengen. Saking asosiasine wong-wong kuwi. Ya wong-wong lho. Lah iya. Perkara majalah kuwi aku geger karo maratuwaku. Kok iso? Lah piye lah bawuke tak kae kuncung lho, Bang. Yo ora entuk. Ora oleh ya. Kene-kene Yayi. Jane dikelabang. Luput pisan kena Muni. Isa muni ta? Iki lho, piye kowe muni piye? Piye ta le? Kowe kalau muni piye? Iki lho. luput pisan kena pisan wong enek wong nyanyi Malah gak ketok serem. kene-kene Yayi Mambumu ndak enak. Engko diumbah digodhog banyu anget kenyil-kenyil. pancen Kecil aku. raiku kaya telo Luput pisan kena
Niken, sampean gandeng saka kono njajal sampean gandeng saka kono. Mlaku wong loro njajal. Oh nggih. Mbak Niken, badhe teng pundi? Badhe gua telek, Mas. Wow, nemen. Seneng nek bojomu telek nang bendina dikeruk. Sapa sing aku bojoku? Sing ngakoni bojoku sapa? Etok. Oh, ngono to. Ladane aku ndek bojo sampean ora anakku gendruwo kabeh. Yayi, ora pareng kaya ngono. Ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan kene sira. Taman Makam Pahlawan Keputren. Makam Pahlawan mendembokmu ya. Taman Makam Pahlawan cedhake Taman Kaputren. Ya. Yen gampang luwe gampang. Biar masyarakat Ngawi pirsa, Mbak Niken asli saking Kota Kediri. Kota Kediri. Sekarang sekolah kelas berapa? Setunggal SMA. Setunggal SMA, pinter nyinden, Mbak. Alhamdulillah. Anake mondol sing wedok, Mbak. Kelas 5 SD. Meteng. Masa meteng? Ngawur. Lah nyapa? Wis nglairne kok. Oh, malah nemen. Iya, Wis malah. Aku banyolan ki suwi lho karo Lairnya ya wujud bayi tandel. Duh. Kaya anu wujude kethek. bojone mondol ki leng lairne anak iki pas meteng songo. Usum tikus lho. Ora menteng songo. Dadi nang kuping, nang ndas, nang cengel, teng prentul ngono. Dadi metenge kaya wong duwe tumor ngono kae. Ating prentul. Yen nangel. Kalau melok ngamen nang mburi apa piye? Kaya kan kaya kara ngerti nek kowe. Hah? Iso wayang kulit regenge disaingi nguri. Padahal kae bayaran cilik lho. Apa to saiki sing ora disaingi iki apa gusur disaingi. Tung. Ngono Angel mesra janggute karo sampean enakne lho, Mbak. Ben ketok piye lho mane. hati-hati untune pasangan lho. Engko mok jawil Pak. Iki untu palsu lho, Mbak iki. Untu palsu. Asline sakmene, ya. Ngawur malah sakmono lho. Kok iso Enek 2 meter. tan kena tinumbas arek wes Ora enek sing enekne. Jawilen to, jawilen kan. Sampun lho, Mbak. Jajal nek Sampun lho, Mbak. nek Jawilen nang ngene lho. Bagus. ore bagus. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Enek sing kurang kok ya. Napa? Ndoke urung. Yoke nang jero. Ben radek kulite ben radek pontok karo nigan. Iki bar ki kok mesti ngombe obat. Lho, napa kok sakit? Mencret, sumpah tenan. Kaken mangan sumpil. Lah sumpel rong diolah kok dipangan. Oh layak bokonge kandel pempesan to iki. Tangkemmu. Iya. Kok iso ya moh. Engko nek garing gak nglenthek dhewe jere. Tan kena hati nombas harta. 2 meter. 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 2 me
siji suarane apik, jogete apik, bocahe ayu jajal kuwi. Nemen no. Paket komplit. Paket komplit ya niken kuwi. Suarane apik. Nggih. Pasuryane apik, kulitan kuning, joget apik. Mula nek larang ya lumrah. Lumrah. Lah dine mondol iku. Pripun ngerti kula. Lah adikmu nyapa ta? Bisu. Bisu bisiki aku. Mondol iki. Omong jelas aku ora roh kok bisik. Oh sing goblok ya gembleh kae wong nek omong bisu wis pindho. Lah nyari ngono bangga ditekok ini gak aku geblak. Ya ndak tiba. Kakek napa iki? Jenang kula mawon nggih, Oke, Mbak. anu kok kibot yo. Joko anu. Anu mawon dicampur mawon. Oke. Jenang kula ya. Kembali ke laptop. Iki acaranya luar biasa, Mas Yudo. Nggih. Para dalang, Nggih, Mbak nggih. Niken. Kupatan ngiras pantes halal bihalal. Mau wis disinggung Mas Yudo, Mas Dalang. Kupatan kuwi tradisi sing ora iso ilang karo budaya Indonesia. Ora wong Jawa tok, aku mubeng Palembang ngampek Hongkong ngampek Taiwan, neng kono enek wong Indonesia, khususnya wong Jawa mesti ana kupatan. Lah halal bihalal kuwi Mas Yudo ya pirsa, nek jaman Sultan Agung kuwi ya wis ana. Jaman ngadeke negara Islam ning Demak Bintoro ya wis ana. Ditengeri Jang Sunan Kudus ngundang murite Arya Penangsang karo Hadiwijaya sarasean ana Kudus, terus kuwi anane diarani halal bihalal. Ruwete Indonesia sakwise kemerdekaan, ruwete politik ana Indonesia. Bapak Presiden Insinyur Soekarno kepengin nglumpukke tokoh-tokoh politik, uga tokoh-tokoh para alim ulama. Pak Karno rembugan karo Mbah Hasyim Asy'ari supaya dianake kumpul sakwise lebaran, dianake parpatan
dianake sarasehan sakwise lebaran ngiras pantes maaf memaafkan saling padha njaluk sepura akhire nganti sakbrene dadi halal bihalal. Paham? Paham. Mula matur nuwun Pak Bupati Ngawi, Pak Wakil Bupati Ngawi sing anake halal bihalal. Biasane nok pendopo saiki dikek alun-alun ini wujud Bapak Oni karo Pak Anto ngerangkul rakyat Ngawi supaya guyub rukun bebarengan kerja cerdas, kerja cepat dan kerja bermanfaat. Luar biasa. Lah nek kupat karo lepet ki kan kowe SMP. Lepet ki teko tembung luput, ngaku luput. Isine ketan, pliket, kentel supaya pas seduluran ki ora pedhot. Nek kupat ki isine beras sing putih sing wangi. Nek lontong kuwi wujude dawa, sok kowe wis ngerti. Lontong kuwi sipate wong lanang, ya ngono kuwi. Ya dawa ngono kuwi. Enake nek dioceki. Nek kupat ya metutuk ngono kuwi. Lah kupat mangane enake nek dibelah tengah. Kuwi ya kaya sipate wong wedok ya meletek ngono kuwi. Wong wedok mlethekin apa, Mbak? Engko tak duduhi fotone. Engko tak lihat. Kula lek kupat niku Nek kowe urung nek sing pojok ki wis papat lho. Masa iya nyinggahne malah foto. meletek banget. Buntere janur wong sing wis ngaku lepat lontong olone kotong kembali ke fitri entuk cahayane swarga jan ki janma nur ki cahya dadi entuk janma sing entuk nur cahayane swarga sing wis kembali ke fitrah. Nek salah aja ngenteni lebaran, aja ngenteni poso. Saben dina nek kowe rumangsa salah njaluk pangapura. Sing ngeweni pangapura halal, sing njaluk pangapura halal, akhire halal bihalal. No, ngene iki tak nggo golek dhuwit luar isih. No, mubeng-mubeng. Nembang neh. Iki kan sing ngersake tombo kangen. Ora. Engko nek aku omonge netizen ngelokne. Kirone omong iki kan. Cewangkeme netizen ra tak gugu, ora nanggap ya ta? Pancen silakan menghujat, monggo. Ora nanggap. ora nanggap. Pancen Miktisen niku netizen zaman sekarang itu Netizen kok. menuntut Netizen kok Netizen. Kleru. apa? Kadasen. iya. Iki aku arep nuntut karo dalange. Napa? Jujur ae. Dalang telu ki tetep sesuk takan. Lagi sebagian gusur royaltine piye? Aduh. Mati terus. Pinter. Ngerti kodene. HS. Hei. Sapa ngerti kok terus nyawer yo. Nyawer. Wong ning Bengkulu kok. Oke nembang, Nduk. Nggih, Nembang. mau pamuritan apa, Pak? Engko sing ngersake tombo kangen saking anu juragane sapi sawu jajar. Ngoten. Saipul. Nggih, nggih, monggo. Apa kulino ning banyu to? Napa kok? Banyu pripun to? Kok njaluk tombo rangen? Tombo kangen. Tombo kangen. Kangen. Kangen kok. Rangen. Diaturke Bapak Bupati, Pak Wakil Oke. Bupati, Pak Camat seluruh Kabupaten Ngawi, Pak Lurah seluruh Kabupaten Ngawi. Ki rawuh kabeh. Nggih. Alhamdulillah. Matur nuwun Pak Bupati kalian Mas Anto kintunanipun. Waduh, nyeneng nih. Niki Pak Bupati kajeng kula kintuni Apa? masalah. Kowe iki mesti kintun masalah. Nek kintun masalah neng Mas Anto Wah, nggih. jelas padat. Ya, Apa niki? tombo kangen nggih. Tombo kangen. Yo, Digarap baru. seragenan mawon nggih Oke, kersane siap. garap. Yo. Masyarakat diajak untuk interaksi Mbak niki. Oh, Sampeyan ngaten. rada maju kene karo aku dadi Oke. ben. Nah, Kalih Om Yudo. siap.
Niki tuyul loro mboten bisa nggih. Melu lho 750 tok iso. Aku melu. Sampeyan ngancani abahe, engko lek abahe sawaya ceblok sampeyan sing nampani. Ora ceblok. Ora ceblok. Toilete adoh dadak ning pendopo. Mbok menawa ndas kuwi kena dienggo wadah. Lah malah mondol kira-kira ceblok ning kono pisan kok. Kowe kan nang ndi? Teng mriki lho. Mondol aja lek melok. Iya lah, kula penging lho punan. Kodi. Ngetone bojo ora oleh. Ngedeni cah cilik-cilik lho raimu putih kabeh. Modele kaya ditut Kowe melok wayang liya Endol. Kira dalang kira. Kalau jek enek dalang sitok nang kono. Melok kae. Heeh. Yo Indradi, mumpung dalu niki diderekke karo Pepadi Ngawi dan tim Gusur Gugah. Acarane ora acara apa iku? Melok malah kaya teleke manuk lho. Apa-apa tapi kan Putih manis. ireng. Mangga.